bawanipun negari jangkar bumi. Wah. Kurang toto Wim. Yen pancen sliramu arep nyuwun wujuding besliting negara Ngamarta. Ana syarate menapa sarananipun? Badhe kula pinanggani. Kudu dibayar. Wah, dibayar ngangge napa? Ngangge arta napa ngangge Mas Picis Raja Brana? Jangkar bumi sugih bala donya. Dipun bayar ngangge menapa kemawon badhe kula pinanggani Raden. Waton wujuding besliting negari Ngamarta kula suwun kula boyong dhateng negari jangkar bumi. Iya. Nanging pitukane dudu wujuding bondo donya, duit lan cak panunggalane. Lajeng menapa Raden? Wah, kula mbok enggal diparingi sumurup Raden. Mangertiyo yen to pancen sliramu arep boyong wujuding besliting negara Ngamarta. Kudu kok tuku metuwa menyang jaba. Kudu dituku nganggo perjurit kang sekti-sekti. Pilih ana perjuritmu sing digdaya-digdaya. Yen perlu cacahe 500 perjurit. Mengko iku kang bisa nuku wujuding beslite negara Ngamarta. Yen pancen ora bisa ngaturake ora bakal ndak paringake beslite negara Ngamarta. Wah, kawula niki Raden, mremekaten kula matur gunging panuwun ingkang tanpa upami Raden. Badhe kula aturaken dhateng Ratu Gusti kula wonten ing alun-alun negari Ngamarta. Kula nyuwun pamit matur gunging panuwun Raden. Termuaji marep kakangku. Diniaturmu lawan Patenoga taun kuwi mau kok kaya mangkono di. Iya. Kuwi pati sing ora ngerti apa-apa. Mulu tak bujuk sarana alus. Jan-jane arep tak pateni yen perlu lak pendeng urip ning negara Ngamarta. Iya iya. Yen kaya mangkono sing prayitna ati-ati yo. Iya. Koko Prabu, muninggi Yai Samyaji wonten dawuh. Menika kados pundi Koko Prabu? Menika prayoganipun sumangga disusunaken dhateng ngarsaning Gusti Ngakarya Jagat. Supados wonten negari Ngamarta punika tansah manggya rahayu kalih miring rubeda. Enggal sirna wujuding kliliping negari Ngamarta prajurit saking negari Jangkar Bumi. Kawula ninggi kula mengestuaken dawuh Duh Koko Prabu. Pramila mboten wonten dawuh kemalih. Sumangga minggah dhateng sanggar pamujan Branta minta sing Bathara tansah manggya lestari wonten ing negari Ngamarta. Kawula ninggi sumangga kula dherekaken Yai. Cekaping anggenira angrumpaka gelare kraton panegari Ngamarta. Sang Nata Nedya Kundra ngedhaton mandhap saking tlatah Krambat Watu Batur ban Pinaturata nyaruk kamparan danta bungkul kencana sareng-sarengan dhumateng Peremban jadi gandhik panasagung garwa Prameswari ndang-indangi priwaton. Permintani Sang Nata ing Ngamarta mlebet dhateng sanggar pamujan Branta kaya bisa cahyaning ngamadhangi jagat.
Sang Dewata ngocapaken lampahi Sang Prabu
Darma Kusuma ingkang mlebet dhateng sanggar pamujan Bronto. Ketingal sendakep sajuga saluku tunggal astanika sendakepaken sukune kakumpulaken. Plek persasat ing mati ngadekaran. Aja diaraning mati ngadekan namung ngarsa menjahi Pancandriya. Panca limandriya marga mepet baban Manorasa. Ono kanda tan ginandana surat datan rena rupa datan dinulu. Tumanjane kanda marang angkasa. Dudu kanda lala kandaning sasmita jati. Om Yana kanda mengambar-ambaran ngambar slaning krana dudu kanda lala kandaning sasmita jati. Sasmita angsiting dewa jati tan kenaning kaoran Ratna jateng Surya Kanta kinudungan Sang Hyang Wisnu mane winayungan para dewa Gusti amung patuko amung paduka ingkang kuwasa kula nyuwun manti pangucaping kumrata marga Suntang Nyawati Jabala Padanya katya brantang suraknya kaya ampuan Tok tinatak tampurnya tinabuh brang-brangan Tampurnya tinabuh brang-brangan Anaki wau to ngucapaken Risang Prabu Darma Kusuma mlebet dhateng sanggar pamujan Branta nenggih kinaryoto mapan boten sinten ingkang medal dhateng pagelaran Jawi wonten alun-alun negari Ngamarta anamung anyarosaken untapi Purwadya Bala negari jangkar bumi Risang Prabu Naga Baruna angawe dhateng sang hyanging para prajurit angrantu tekaning Risang Patinaga taun ingkang kautus minggah wonten ing setunggal negari Ngamarta tindak ing para prajurit rebut lucung saling tunjang kulang tara bancak pating pencolot pating bleber Kulung-kulung mangetan, kulung-kulung mangulun kono kawulung ngulating Gusti, kono Gusti ngulating kawulung. Prabarisane kabagi monco pat busane mawarni-warni kang putih kang abang kang kuning uga kang ireng. Kang putih campur padha putih kok tejo sombo tejane wong alita apa mancing marang kasujene. Kang kuning campur padha kuning kaya sule kunta triwargal pawekasing tunggal mancing marang bebraene. Abang campur padha abange kaya gunung ginobong mancing marang wanenane. Kang ireng campur padha irenge kaya dandang harantuh mancing marang katemenane. Eger gumuruh samarga-marga. Abane bedhil kadya beruntung surak kang kadya ampan tegal kurusetra nganti peteng dedet lelimengan. Dudu peteng ayamun peteng ing sanjata cinampur marang prawara. Watak-watake prajurit negari jangkar bumi tindake yen sinawang kaya bisa anggorekake bumi lampis pitu
tapak bayang-bayangan sempune atan tatan ayam Prabu Jinuwun. Yeah.
janur gunung Sajong katona minta lawan rasa Cuk pinatak tampurnya tinapu brang-brangan tampurnya tinapu brang-brangan lah salah kaya ngopo teh nrek Yolopati naga taun anggonmu sowan ana ing Stinggil negara Ngamarta nyuwun beslite negara Ngamarta apa wis diparingake teh waduh kula ngaturaken sabar kadiwatan dene menapa anggen kawula sowan wonten ing Stinggil negari Ngamarta anggen kawula nyuwun beslite negari Ngamarta kula pikantuk dawuh apa sing kok tombo dene bersliting negari Ngamarta kula wau kedah dipun tumbas dituku nganggo apa-apa dituku nganggo donya brolo apa nganggo dhuwit bakal minangkani dina iki aku nggawa dhuwit akeh Dik apa sliramu arep tak jajakke apa wae tak turut nanging boten menika ingkang dipun kekajengaken sinuwun apa sing dikarepmu menika kedah dipun tumbas kalian para prajurit negari Jangkar Bumi ingkang sekti-sekti ingkang digdaya cacahipun kedah wonten gang 100 prajurit mudyan retian alim liramu iki apa ora mangerti oh dete yo ngene iki lho nek patih bendinane ora tau nyang gladi iki. Ngono. Nek ora tau nang yo ngene iki dibojok karo wong negara Ngamarta kok ndak ngerti-ngerti. Wah, menapa saestu bisa dibojok sliramu. Mula sliramu dikon ngaturake wujute prajurit cacahe ana 500 sing sekti-sekti kuwi mau sliramu dibojok sarana alus sliramu iki ora mangerteni jan-jane ngono Pandhawa iki ngajak perang supaya sliramu lan prajurit Jangkar Bumi enggal tumengking pralaya waduh kawula nggih sinuwun menawi katen kula nyuwun Yagung Samudra Pangacami sinuwun
yen kaya mangkono kepyakno prajurit siap siaga ing gati siaga ing diri nandhingi kridaning para Darabrata Pandhawa kula niki kula maestakaken dawuh kula niki kula maestakaken dawuh kula niki kula maestakaken dawuh Paman Demang wah kula wonten timbalan kenging dawuh wah Paman Demang Pak Wagirun wah kula wonten dawuh jenengmu Wagirun iki maksude apa? Oh, enten maksude Wagirun niku. Wah iki apa? Wah niku wanita. Lah nek ki niku girang. Lah nek run niku nggih rundingan. Oh, kula niki senengane nggih ngrunding tiyang wedok-wedok niku. Menawi mboten kula runding, wah, mboten lega rasane ati kula. Ngene iki Demang Pak Wagirun. Iya, sak karepmu. Angger sliramu arang obong kali tak jaraguni. Wong pacar kula menika nggih enten 3 kok. Wah, ingkang setunggal menika namine Meli. Sing situk sapa? Wah, sing situk Jeki. Wah, Jeki iki lanang kok. Mula yen kaya mangkono prajurit Jangkar Bumi ayo prayitna ati-ati dipapak rendakaning para Pandhawa kabeh.
Tarong mang citra mangentra jala kene mara parewara kukus nyomang lamat-lamat kukus nyomang lamat-lamat jagat yo batur wasisan batur sun pinundi datan amrat kang maju ning palagan paprangan sapa iki ana kawungan klemak-klemek ngidek temblek ora menyet mara gaging aku sapa namamu yen pancen sliramu durung mangerti aku Raden Permadiyo Raden Taranggono sliramu iki sapa Rekyana Patih Nagadina saka negara Jangkar Bumi ayo gelem ora gelem dina saiki weneno berseliti negara Ngamarta. Tak jajah negaramu, tak bongkar negara Ngamarta. Aja cacak sliramu arep bongkar negara Ngamarta senajan pecahing doto lutak ing ludira bakal ndak labuhi. Permadiyo Taranggono, opo abam? Ayo tandingono Rekyana Patih Nagadina. Yen pancen sliramu nyoto sekti Mandraguna, ayo tandingan ora bakal mundur sejangkah wong kaya aku ketokno pambudimu mara gagi paten ana wujuding Raden Permadi yen bisa edian taun ya yen pancen iku kanggo jaluk sing darbehi pengati-ati sliramu katonak tandak tak keplekake ning watu gilang rak lakon kemlosok balung mati dening aku sliramu kecocotan
sira ngiriting kliring lanangan teta tuwa selakang ngabang ngurang toto iblis laknat keparatan ini tanding marang wong koyak tak godhog dadane ndadak ora dirasa mara gage maju leganing ati tanding ana reki ana patih Nagadina ngurang toto iblis laknat reki ana patih Nagadina ora kena sinunggu enteng mara gage adhep ana panengapan Raden Permadi Raden Arjuna ora-ora yen to bakal mundur tanding karo sliramu ketokno pambudimu ketokno kasekten idyanan yambah ya yen panjenengan kanggo jaluk sing darbe pengati-ati mara gage maju legaring tanding ana reki ana patih Nagadina arek lakon dodhog dadha meramuta gadak sembada mati dening aku
Tetane wong bondo yuda pangliriting kliring lanangan tedot duwe sulak kang abang tetane wong bondo yuda Perang Poto iblis lakon prajurit negara Jangkar bumi ra kena kanggo sembarangan nganti bisa ngasurake Kang Mas Permadiyo Kang Mas Arjuna. Nanging sing darbi ngati-ati Kang maju ning pabaratan ora liya mung kejaba Raden Jayadewa. Muragake maju bareng rampak adhep Raden Sadewa ini. Peperan wujuding prajurit Jangkar bumi kenewak candhak keplek kining watu gilang ora kelakon mosok balung mati dening akhir gawe sulami bumi negara Ngamarta dirame
Jala ane muru pariwara nyamang lamat Ong iblis laknat murang tata anim tandinge para darah brata Pandhawa ora kena kanggo sembarangan iya nganti hadiku Patih Nagadina keplayu saka palagan paprangan ora bisa nandingi kridaning para darah brata Pandhawa ayo iki gantine tanding Rekyana Patih Nagataun yen wis Rekyana Patih Nagataun maju ning pabaratan aja cacak Brata Pandhawa dewa uga bakal ndak balekake menyang ajal kamulyane apa ora ana wujuding darah Brata Pandhawa ayo maju lekaning ati sapa iki Werkudara Bratasena janane iki sing bojo aku iki mau ya sing darbehi pengati-ati sliramu Bratasena papakake kelawan Rekyana Patih Nagataun ora kelakon godhog dadam rak jotos petah temen siram rak suwek-suwek kuandam leganing ati tanding ana wong kaya Bratasena ora bakal mundur tanding karo sliramu yanane mara mok sirepno mati dening aku Aduh,
Lestari lawan